sang kurukula Gatotkaca satrio kang murang tata maju son ke Tanding Gatot Kaca maju kaporo ngarso raurane pra yerno yakti bakal nge tadinya juga ini. Kowe nek pengen weruh mbokmu iki. Maturaken wilujeng rawuh ibu. Kok ibu? Lah iki mecare mbokmu. Sing mbokmu nek tasih wonten juruk. Lha kowe mecare mbokku nang juruk. Iki apa utuh? Aja sembrono. Aja sembrono. Kowe wani majure nek ngono. Wis sumuk Mboten meng sumuk nyawane awak kula nggih sumuk niki. Dadi wani karo Batari Durga wani. Iki Batari Durga ta? Lah iya no anggere abang ngono iki Durga. Lho, kaya kancaku. Sapa? Ida Lala. Wes, iki ngene. Nggih. Iki undrane perkara ra iki. Saja. Biang keladine ya iki. Nah, kroyok wae. Oh. Oh, lha opo? Ayo pilih ngendi? Ngarep buri. Iringan banggane sepiro wong wedeke banggane sepiro Mas ayo bareng aja mundur-mundur kowe sik sing tuwa sik kok dadi mati-mati ya kowe ngono lho bareng awas wedake manis e jiro lu ya wong wedok dik atos sik ngono
Nggih. Kang Gareng. Ayo. Pak. Nyumbari cah nom-noman. Iki anak-anakku ki kok kapake? Mboten kula napa-napa. Kok Kakang Semar. Karepmu piye? Gareng Petruk Bagong padha gugur ana dalan. Wis, sok demen langgeng jenengmu, nggo jeneng dalan, dalan Gareng, Petruk. Nah. Kakang Semar, dalu mboten pinanggih. Oh, wis kowe ra pinanggih, piye nyatane kowe gawe? Oh, sengsarane anak-anakku. Sengsara menapa lho? Lah iki do pateng blasah yen dudu pakartimu, pakartine sapa? Mboten menapa-napa kok, Esta. Mboten menapa-menapa. Rasa kenes-kenes ben gogloh atiku ngono. Mboten lho, Kakang Semar kok tambah bagus ta? Hus. Bagus piye? Glowing ngoten lho, glowing. Ah wis tuwek ya kowe. Kakang Semar. Piye? Aku njaluk tanggung jawabmu. Tanggung jawab apa? Yen ora kok walu yakin pun jalu tak. Kok kuwi? Menapa lho? Apa mau dudu atiku dhewe tak? Biyen. Kakang Semar apa ngeten lho? Emang urmamu. Ayo. Ora bayar asalmu tak entut sekadut dadi apa kowe? Ayo. Tangi, boleh. Wis ngalih mo. Wis ngalih. Wah, durga kala kaya mocan. Wong wedok tek kulite atos irem mo. Ora trimo atos, boleh. Bede yo tegas karo kowe to, Pak. Ayo, ayo dioyak, dioyak. Yo, ayo ditungkol darat-darat. Daulun, wayahku isang geni. Wigi, dadi perkara ana kahanan iki. Ngerti ra? Kabeh para dewa wis dopo sak wasik entuk dawuh supaya mbengkas karya ngrampungi para putra-putra Pandhawa. Ning nyatane malah kabeh kocara kacir. Bisa ndi? Ngapusi iki. Sampun, Eyang. Pun Eyang iki wis lenesu. Nutur iki ya wangsulana. Malah meneng wae. Biyen kuwi Eyang paring dawuh karo aku, yen wong tuwa lagi ngendikan kuwi aja disaruwus. Mengko ndak dikira ora ngerti subasita. Mula tak enteni luwih dhisik rampunge Eyang Bromo paring dawuh karo aku ki kapan ngono lho. Dasare ya wis rada wengi. Piye? Ya saiki aku wis wangsulana saiki. Ngene ya, Eyang. Piye? Ancase para putra-putra Pandhawa wis bola-bali tak andharake. Wis tak kandhakake marang sapa-sapa sing melu cawe-cawe babakan iki ya kuwi para putra Pandhawa kuwi kepengin ngluhurake dewa supaya netepi janjine. Ah bener, elek-elek bener iki sangkene. Bola bali bola. Wong yen mapan ning dhuwur kuwi gampang padha prasetya, padha janji besok yen aku dadi dewa ngene. Melgedes ngapusi. Dalan konoe bakal tak bangun bapane ngono. Sing kono kae engko tak mulyakke, ekonomi tak tingkatke, ning bareng wis dadi dewa terus aduh lali. Yang ngono kuwi lho Yang. Lah nek sing perkara iki ya. Pukulan Bathara Guru kuwi mbiyen nalika Gatotkaca, Kakang Gatotkaca lair. Pukulan Bathara Guru kuwi nate prasetya utawa janji Kakang Gatot kuwi bakal didadekke rajaning dewa saiki ndi Melgedes Yang. Ah, bocah wis ngerti kok dewa malah bodoh. Bro. Aku iki putumu dhewe apa kowe kelakon ditaboki karo putumu sang iki. Ora to Yang, ngono napa iki kepiye to? Wis anggere. Piye Yang?
Wis cetha to saiki perkarane? Aku mangerteni. Gletek petele perkara ki aku wis mangerteni. Lah iya. Nek yo kuwi aku ki yo abot. Abot bapopo to. Nek yang ki abot tantuk dawuh supaya yen to titah ki aja nganti madani para dewa. Dawuh ono tatarane ngisor karo dhuwur. Yen kabeh padha sing ning ngisor sapa sing ning dhuwur sapa? Aku sing dawuh sapa? Bromo sing dawuh sapa kuwi? Asing dawuh, ajudan kok aja mung manut. Aku tuh minta luput kok gelem. Nah. Aku nang ngene. Lah iya. Elek-elek. Apa yang dawuh kleru ya apa ditutke? Rayu melu kleru sisan kabeh apa dadi kleru to ya? Ya jenenge paribasan ana sing duwe panguwasa, ana sing dikuasani. Nah, lah klebue yang mu iki pancen angel. Nah, dadi yang ki angel. Mergo pukulan sang yang guru kuwi paring dawuh marang yang nek ora disendikani mengko mesti ditutupi. Nah, kuwi saiki abotku ning kono kuwi. Aku dudu sapa-sapa? Nadyan to aku wayahe ning kali ini lho, aku lan para kadang kuwi bakal ngelingake nganggo caraku. Mula saka kuwi prayogane Eyang Bromo melu aku wae. Melu aku wae. Ya sak manut wae. Ya pokoke karo nyang rampung kabeh padang kahanane aku manut. Yo wis. Dewa rada manut, oh jejeki dhewe kowe. Iki Yai Prambodo. Culke, wah, iku kualat dadi jamu mente piye yo. Iki dewa lho. Awake iki dia mung dewa daden-daden. Aja tenan wani karo dewa tenan kualat lho iki. Yai kawan iki wis culke. Culno to wan. Ayo. Eh, Kang Mojo Walo. Apa rada randara kowe? Wis rampung perang e rampung. Wis. Sampun rampung Yai. Tak waspadake Ndra karo Bayu mung kluntrang kluntrung. Koncone do tanding yudha ke mung mlebu malah rangkulan karmu piye? Wah, kowe ora wani. Oh, yen ngono dewa ora mesti mlebu swarga to. Pukulun. Pukulune Ndra. Lho. Raja ning Suralaya lho pukulan Bathara Indra ki. Oh lah. Kurang gladen iki sajake. Oh. Antareja ki. Etoke pangkatku dewa dicopot wae. Lah kok dicopot ki durung rampung. Kisewane barang urung diberesi kok mbok cepet iki piye? Ngopo? Sajake aku wis kualat musuh dewa. Durung sida maju perang wah ke Sleo. Yo. Biar ditahu lho Nusa Giri. Aduh. Nusa Giri. Piye, Yang? Ha iki mara jrentrehno saiki. Ha saiki pancen kowe sing mapan kon bener Bugatut kaca kuwi lho. Yo. Sing mandhegani perang antaraning putra Pandhawa mungsuh dewa iki mara Yang Bromo to Yang Bromo wis nungkul lho wis manut karo aku lah. Nah, Yang Indra Yang Bayu apa ya tetep isih? Nah, ora perang to. Ora sida perang. Tegese yen ngono sawetara wektu manut to kelawan ego partikelku. Yo, manut to wae kene. Buriku kene mapane. Alah kakang kaneka putra. Ah perkencang pak pawarudang. Tegan mengkali sedhe mrene. Ah ana wadi bu. Mboten cetha ta. Eh, nyelot kowe kendika apa? Nyelot suwe ora cetha suarane. Ha kuwi juraganku sing teka lho. Menika lare-lare kados pundi? Paduka malah manunggal kalian mengsah. Ya wis ngene. Ha iki ngen bener kok.
Aniki titah paduka menika namung ngemotaken paduka nate paring prajanji menapa ngaten? Wela dalah. Ayo ngono to wisang iki. Yen ora padha manut marang aku, ulun bakal gawe tak paringi pidana kabeh. Aja wedi, wisang ini. Iki rekeninge sing gelaku. Adane iki wis atas namaku kabeh kono ra duwe apa-apa. Oh ngono. Ajujane wis mlayu kabeh ngono. Ngadene yang pukulan kuwi rajaning dewa ning rekeninge sing ngasta paduka. Wis. Oh ya ora iso apa-apa. Angkatan Mesti Adi Guru paduka. Kakang Kaneka Putra. Iya kula wonten tau. Susan malih kula imutaken paduka menika warangka nata ing Suralaya. Kula aturi paduka mapan wonten mriki. Ha nggih ngaten Adi Guru. Sampun ngantos paduka mirsani kanthi netra ingkang wantah. Monggo dipun watek kebatosanipun lan pirsani pasundulanipun si Wisanggeni menika wonten menapa menika? Mawik nanak mastuna masidam mugi rahayu sagung dumati titahulun Bathara Guru nuwun wonten pangandika Bathara Brahma Bathara Indra lan kabeh para Durandara balane menang kula wonten dawuh uga titahulun para putra-putra Pandhawa kula nelake dening rasa panarima dene sira wis padha netepi dharma sowang-sowang pancening jagat kang gumlar iki ana rong perkara kang tansah adep-adepan ana esuk ana bengi ana padhang ana peteng ana luput ana bener ana cilaka ana bejo ana bagya ana sangsara lan sak pepadane langsak pepadane mula titahulun para jawata wektu dina iki katone mapan ana ing luput nanging sayektine netepi dharma wondene putra putra para Pandhawa mapan ing bener nanging kabeh kuwi uga netepi dharma awit ngelingake marang para titah kabeh bisa ngrasakake bagya mulya yen wis ngrasakake sengsara yen ora ngrasakake sengsara piye rasane bagya ora bakal krasa mangkono mula saka kuwi kabeh kudu dumati nanging wanti-wanti weling ulun marang sapa wae kang mapan ing bebener aja kumingsun jalaran kala mangsane sing bener kuwi mau yen tiba titi mangsa kala uga bakal nglakoni dadi kleru kula kabeh lakon iki minangka wadah anggone ngelingake kaki Bathara Guru lan putra-putra Pandhawa ingkang ngelingake apa kang dadi prasetyane ulun wis dadi paseksen pribadi kalamun perkara iki wis pundhat lan paripurna lamun to kaki Bathara Guru netepi janjine ndak kira ora bakal ulun ambali meneh apa kang dadi dawuh ulun Wastrawaca kare nindakake mula ulun bakal kondur makayangan. Asembah kula ingkang dereng dengar paduka pukulan sang yang menang. Kaki Gatotkaca lan kabeh para putra Pandhawa. Kula wonten timbalan kawu. Kula wonten timbalan. Samengko ulun bakal arsa ngluwar punagi ing tembene Kaki Gatotkaca bakal sun kuwiwaha kene caketa marang ulun Kaki Sendika mangestaken. Thank you.
Gatotkaca. Jeneng sira jumeneng ana ta ing Suralaya kanthi jejuluk Prabu Bathara Guru Putraya Guru Handaya. Mara mapana kaki sendika mangestaken dhawuh kulun. Kaki bagyo mulyo raos manah kula dene patuko sampun ngutaneni menapa ingkang dados prasetyo patuko mangkono iya nanging ulun ing wekdal sak menika ugi palenggan hampar kencana wonten ing kahyangan menika kula kunturaken malih dumateng patuko kula wirata yoyo kaki Gatotkaca kula nedha nrimo kalungguhan Suralaya mangkene kaki lelakon iki bisa kanggo tulodo minangka satriya kudu bisa memayu hayuning bawana trah kusuma memayu hayuning bawana kaki. Soal toko kasar to nirwono tetan kan